Ya, ini suasana setelah tadarus. Alhamdulillahirrahmanirrahim, sudah adzan maghrib. Ini murid-murid BDG menikmati takjil seadanya, ya. Mas, ini momen-momen sejarah. Kowe nek ora ulan poso ora kok kiye kowe? Ya ora? Lah iya, ya. Kegembiraane wong poso ki apa sing pertama? Nek krungu deg deng adzan maghrib wis senenge ra karuan, ya ora? Kecuali sing ora poso. Ya. Krungu adzan maghrib senenge nemen. Ini Mas Rio. Tadi tadarus apa? Surat apa? Al-Kautsar ya. Mas Faiz tadarus apa tadi? Kuliah. Oh, kuliah. Kafirun. Mas iki Arka apa? Al-Adiyat. Kamu, Mas Faiz? Al-Falak. Mas Tegas? Kul huwallah. Sing iki mau cari COD dhisik. COD apa Mas Anggi? Gi? Ora apa-apa, ora kayak iki. Mel, mau maca apa Mel? Al-Humaza kamu, ora Sid? Al-Maun, Batiar? Al-Qari'ah. Mas Kirom? Amin amin Bay ya. Oh iya weh. Ini murid BTK ada juga anak sekitar di Musola Baitul Mukmin. Alhamdulillah bersejarah. Puasa ke berapa hari Mas ini Mas? Mas, puasa pirang dino iki? 21. Ya, nikmati ulan poso. Ngene ora ulan poso ora kok iki. Hai, wis nikmat ya. Alhamdulillahirabbil alamin.